Kakang Durna pripun? Mang semikir Depati. Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamanik. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan Sabdawala. Kowe sanga brabre sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamanik ora minggatan jojo dadamu ora tekaning pacul jebut. Wis ngamuning-ani saking katebian. Nenggi Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundamanik arsa den tamakaken dhathaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan. Begawan Durna miwah sangya para sata Kura katempuh ing angin gedhe dawah wonten negari Ngastina. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundamanik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning Garuya Anoman lho iki ngestaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore niki ngestaken dawuh nyuwun pangestu penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahana Anoman niki ngestaken dawuh penemban.
ramyang ingkang driya Hirwang Candra katawengan Somo ing dias katuritan limut kabiyataning ojit Ramrmendri ya ma nawo kakowong bang wisesa Sodhe selikur dina tobat ora kaya sagedagan iki anakku nggih atmajanku wong bagus wong gagah kala ana dawuh mapa biyung pendak-pendak pun ibu rada mingset saka ing palenggahan sirat majaku ora nate keri tansah nyaketi marang papan pelengganing pun ibu nggih sejatine ana apa to Bathara Kala mara gage matur marang ibumu aku yen to pancen kowe darbe panjaluk ngopo yen to pancen kowe darbe pamotah ngopo Bathara Kala ladala bojreng iblis lanat padha jek-jekan biyung Bathara Kala piye rumangsa getun getuwung nggonku urip ana ing alam padhang nadyan tinitahake dening kaki guru minangka dadi sudarmaku lan biyung durga ing minangka dadi ibuku nanging saknyatane uripku tanpa beda kaya wong papariman Wulandara Bathara Kala biyung durga piye aja sambat kaya ngono jernyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ing kemapan ana ing kayiwangan uripku ora kaya dewa-dewa ingkang tansah saged kelani Wang Pikulun Bathara Manikmaya apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono mbok menawa biyung dirga wae wis prisa wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra dumadi saka kama kurup kama salah kama keluputaning kaki Manikmaya dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata ora kaya ingkang gumana musik ana ing pengangen-angenku dadi putra dewa la kok jebul malah kasangsaya uripku lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono wiwit biyen tekan saiki jinadhang aku entuk cadhong pangan ya kuwi panganku ora liya kejaba mung bocah Sukerta tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane nganti wis nato tadi dikandhakake dening kaki guru nanging enggo seprene aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta daginge lan kaya ngapa seger gethihe wong Sukerta Biyung dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora iso dipambengi meneh
Aku kudu mangan daging menungso. Aku kudu ngombe getih menungso Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ing bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, ora dalah. Trima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang panguwasaning Hyang Pikulun Bathara Manikmaya Biyung. Tobat. Aja kesusu yo ngger dipetung nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka mau temene ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo kejaba mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik yo ngger sabar. Aja kok gawe patining para Pandhawa nadyan gawe cintrakaning para Pandhawa kuwi angel, Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuni-ngani dhewe. Bola-bali pun ibu gawe karti sampeka, gawe rekadaya supaya Pandhawa cilik loro gedhe tenganing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dina samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Ora dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lelakon iki. Mula Kang Sangga kuwi Biyung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta, ya ki para Pandhawa golekna kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para Panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding Panakawan wadene uga ora kena disangga enteng ternyatane luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran Panakawan nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Mangka dina samengko iki setemene Panakawan nedeng Gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana swiji ingkang mapan ning Karang Kadempel. Ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore pemarap Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejaba mung Petruk kantong bolong nggone madeg pendhita. Mula Bathara Kala yen kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang Panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petruk, tak kira gampang mateni Panakawan liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Ing Putra Pandhawa tata gati Wisraya. Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh, latala. Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemenipun ibu ora ora wani narbuka pepadi iki nanging gandeng adreng pandhaluke anakku lanang ndak tresnane Bathara Kala mula monipun dhisik marang panguwasaning Gusti mbuka marang wadining Begawan Sabda ing mapan ning pertapan Kembang Sore. Oh ladalah. Yen ngono Petruk nggone mapan dadi pendhita ning pertapan Kembang Sore ora ditunggu dening bapakne lan ora ditunggu dening kadang-kadange. Mung ijen tanpa ruwang Bathara Kala. Oh la iki dadi pancatan. Nggonku bisa mateni salah sawijining Panakawan. Yen Petruk tekaning pati mateni Semar Gareng lan Bagong ora bakal kangelan. Luwih-luwih mateni para Pandhawa yen Pandhawa wis suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mengono ngger, lelan ana dina samangka aku tak budal mapan ning pertapan Kembang Sore. Tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasakake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala lan bisa ngrasakake kaya ngapa enaking daginging Begawan Sabdawala. Mengkono Bathara Kala. Ya mula Kang Sangga kuwi aku njaluk pamit Biyung. Pamestu ingkang dak suwun ora bakal tak tegakake nggih.
Pun ibu bakal tuntas sak laku jantramu anakku Bathara Kala. Iya, ibu biyo ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Nimbalan ora usah budale Prawadyabala. Nggih. Mengko mundak dadi kawigatening para kawula para titah menungsa. Nggih. Reksanan wae dandang mangure ya Jaramaya non ngestaken dawuh. Aku bakal budal mlapat laku ning anakku Bathara Kala. Adoh bakal tak ceraki, cerak bakal tak doi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Pandya Petari. Pamujimu tak jalu muga-muga kelakon penjanganing mawanganmu Bathara Kala ya Jaramaya. Nggih, mboten langkung ngestaken dawuh Paduka Pandya Petari. Kahanggro sesumbar lindho bumi kuncingku maludha kuntur gato lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara ora ana babar pisan jebul entuk dalan saka pengendikaning Biyung Durga ingkang bakal menehi pangan kalawan aku. Oh ladal selak luwe rasaning wetengku ora kisenan apa-apa pirang-pirang taun suwene hak jujuke pertapan Kembang Sore. Begawan Sabdawala ora ngerti laku ning Bathara Kala. Tak krek janggamu tugel tel gulumu. Sesep-sesep getihmu ya.
satlanganing kalangguan aglar pandaan muncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu jumbuh kayan menapa ing sampun aturaken sakawit bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan nanging semantena bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Puntadewa kedah wonten pundi anggen kula ngupaya wujuding kanugrahan menika kala wau Koko Prabu Yayi ingkang sekawit ingkang Raka Indrawati uga bingung kados pundi anggen kula badhe munjuk aturna paduka Yayi Prabu jernyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhakaken kanugrahan nanging sakmangke sampun wonten atur ingkang badhe kula kunjaken paduka Yayi Prabu Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen wis ana tandha-tandha sarta katrangan menyang papan dununge kanugrahan bakal tumiba gandeng Pandhawa wis komplit marang sapa ingkang mbok dawuhi supaya ngupaya marang kanugrahan mau Werkudara sing sabar ya Yayi aja adreng penggaling Siadi mengko mundhak malah ora karo-karuan kahanane yo ora Yayi Prabu Darmakusuma ora Yayi Werkudara ora Yayi Janaka nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa badhe tinampi dening para Pandhawa inggih wontene sasmitaning Jawata ing sampun kula tampi tumedhak ing kanugrahan menika kala wau boten wonten sanes kejawi mapan wonten ing pertapan Kembang Sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan Kembang Sore ingkang keparep Begawan Sabdawala ingkang saestu damel gegering jagat satemah kathah para nalendra para raja nerpati para satriya brahmana ingkang samya sumuyut nungkul dados cantrikipun Begawan Sabdawala mila Yayi atur kula ing mekaten menika kala wau katandha bilih dumawahing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau Prabu Yayi Prabu Permara remang swamya ngambrang kadi karnaning kasose yanang marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo long-long lalu mangulati menawi tetep mekaten menapa mboten langkung prayogi samangke Pandhawa bidhal tumuju wonten ing pertapan Kembang Sore menika langkung prayogi mila monggo Yayi kula dherekaken Werkudara nggih ayo Yayi bebarengan budal marang pertapan Kembang Sore Arjuna aja nganti keri sawawi Koko Prabu kula dherekaken Panakawan kula wonten oleh nyaut Ndara Kresna le dangu ya cepet banget nek ora gek cek-ceken kok ndak didukani monggo ndika tindak kula dherekaken sing dawuh aku nggih Semar anakmu aja ning kengkeri ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan Kembang Sore Panakawan Semare koden prayitna semuriris
Merenos mumpang wangaruno kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung lir wuwu sing pene panca Om sekawit paduka penemban paring dawuh sasampunipun Girigoda saking negari Ngastina tumunten badhe kathah panggodha pangrenca anggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan Kembang Sore namung lunun sewu penemban teka dumugi sapriki dereng wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten boten sarujuk lenggahipun ngaran paduka penemban Sabdawala sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane sok kapan kuwi aku ora iso mesthekke ning saya suwe aja saya kendho ning saya tata-tata merga ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan Kembang Sore iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus dening para Jawata. Mbah apa kapareping para dewa aku ora ngerti. Sing wigati aku wis nindakake marang dawuhing para Jawata mengko mundhak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten penemban. Iki ora suwe meneh man. Ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tangguh-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala man Anoman miat langening kalangguan gelar pandaan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga mulai ngaten klilan ana kula jejagi wonten sak jawining tapel wates tapan Kembang Sore. Rasah kowe takon ngaso wae. Raden Antarsena mlebu pertapan, Anoman mlebu pertapan.
menapa kula dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan kembang sore. Iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman. Lho iki ngestaken dawuh penemban. Utaman tata gate wis raya Indriyak sasara maruta pawana bana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima pancen kepara nyata yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang ngaran Begawan Sabdawala apa kowe dasar kepara nyata aku Begawan Sabdawala oh ladala wewujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka 2 Petruk ingkang memba pandhita mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggep peranganing wong Sukerta aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas ning nek ora keparenging jawata wis to pesthekno mesti eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala kokop getihmu dina iki Waduh, penemban mati aku. Apa mbok anggap nek aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala iki ngetokke daya kadigdayan, ora gelem Sabdawala iki ngetokke daya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pangayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan jaman ana lakon ana Kyai Dalang kang aran Dalang Kandhabuana. Kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning pepanggunganing wayang. Satemah Kyai Dalang Kandhabuana nalika semana nganti samaca rajah ingkang mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan Caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan kembang sore, apa kelakon tak sebut Caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuwandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Wah. Yata larta saking kutha Sangkura Kala yen namo dosa Sang Sri tobat tobil ora ngira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang Dandang Mangure ing atase mungsuh pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa laing Bathara Kala piye ora sandadak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe Panakawan Petruk. Para manut kowe dadi panganing para baju barat, panganing Bathara Kala. Tari Durga. Iya, dasar para nyata. Ing atase derajat ing Gedibal 17 wong elek nyolok mripat kowe iki ming batur kok wani madheg Brahmana. Tobat. Tegese kowe kuwi ora dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi batur, lah kok dadi kowe dadi Brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa, sing tanggo cagak wae apa, sing nggo baya piandel wae apa. Nuwun sewu Pandhu Betari. Sing tak klirokke sampeyan. Patobat nglirokke aku dasarmu apa? Nadyan sampeyan ki mapan ning jagat dadi dewaning berkasaan jim setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah
nek Betari Durga kuwi dadi jangkeping para Jawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lair tok, ning paningal batin wengakna. Aja tok sawang wujude Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing gelunging Sabdawala? Tobat pukul. Sewu karapatanipun ing ngabdi Diagung Paksama pukulun. Ngantos kula cumalan wantun dawuh lan anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing angemong jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten pukulun Durga, kula wonten maring adawuh. Para berkasaan jim setan ingkang padha mbok irit prapteng ana ing kembang sore gawanan Bali. Inggih saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana ing kembang sore luwih-luwih adeking Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi yang bakal matrafi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit. Pandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambah nggesra katite ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban kula ingkang abdipun Puntadewa. Penemban kula ingkang abdipun Kresna ing Ndarawati. Penemban kula pun Arjuna. Wah, Sang Tapa, aku Werkudara ing Jodipati. Lah piranganing para Pandhawa. Inggih, mila mekaten Penemban. Estining manasuwan sakadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madeg minangka cantrik pertapan ing kembang sore. Suwita marang Bagawan Sabdawala kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita mboten arupi brana picis Mas Hargya tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdipun Puntadewa namung kapitadosan kelawan kencenging tekad kanggen kula badhe suwita dhateng paduka Penemban Sabdawala. Semanten ugi mboten gesek lan pengendhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segara yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestokake. Semanten ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Terus nek wis tak tampa sinuwun Darma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara. Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban mugi keparenga paduka waloka bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu. Mugi keparenga paduka sakmangke amaringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Penemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayahipun Darma Kusuma Penemban. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Ora nyana babar pisan. Jebul padha lantip panggraitane para Pandhawa. Nadyan ulun ingkang ngamomong marang jagating Petruk ingkang ulun dawuh minangka dadi pandhita ing kembang sore. Nanging Pandhawa prapta ana ing pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggahing ulun nggone momong lan jagate Petruk. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan Diagung Pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan Diagung Pangaksami. Wenang kakekku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan kewayah nyuwun pangapunten. Mboya ana
keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane Petruk. Ulun boyong marang pertapan Kembang Sore. Sayekti bakal matedhakake kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Kamulyan Pandhawa. Sira nampa wahyu kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ana ing Madyapada iki para Pandhawa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kanugrahan sampun tinampi ingkang wayah pun dharma sakadang. Nggih, pukulun ngaturaken panuwun. Wenangake ku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan Petruk, yekti Petruk ulun ingkang dawuh. Inggih pukulun, punta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petruk ing atase mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Petruk, aku ngaturake panuwun sami-sami. Petruk, aku ngaturake panuwun ya Petruk, sami-sami. Petruk, nun matur nuwun. Padha-padha anu sami-sami. Petruk, aku ngaturke panuwun. Nggih sami-sami den sami. Kula niku ora ngerti kok tekan pertapan Kembang Sore sing gawa sapa? Sing junjung sapa? Wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangi niku wis nyandang cara dukun. Iya Petruk nggih. Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengono kuwi bagya wae iso. Ha niku ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya barang. Ya wis ben ora apa-apa Petruk nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak teng pundi? Ana ing kono. Mir. Weh. Wet. Udus. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagonge nek karaku sajake kaya dem-deman. Wah, Petruk loro e. Heeh. Sapa ya, Petruk? Sing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Terus kae saka sapa? Kon rene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki mung Petruk gaweanku kok. Ayo, ayo. Aduh. Jabut jenggotmu. Lho, ngampleng aku sing ngakon sapa? Nggih nderekaken Rama Semar iki lho, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora ming gaweanku to. Lho, gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa to, Le? Iki ora ming tak gawe saka petelku apa? Ndek petele ampun ora jama-jama. Mbosok disah truk ora niyang ngono. Men. Rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngono Gong? Ora duwe. Aku duwe arep mung petelne gleleng iki padake kerja bakti. Kanane ling ngeduk ngaupat lan petel iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petruk wonten dawuh, mundura bapakmu kon maju. Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku ora maju ora mundur ki radong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan Panakawan Petruk. Nggih. Dene dina samengko Petruk wis bisa dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Syukur-syukur. Lho, iya rame banget nang kowe iki.
Yayaji kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho Koko Prabu lenggah wonten mriki. Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun ini kaya Petruk. Leres menika Petruk. Ingkang dados lantaran tumedhaing kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu. Miwah Petruk dipun mong dening pukulun Sanghyang Padawenang. Wah, edian. Wah, iki menungsane iki. Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bulunga. Dukune ya pukulun Sanghyang Bathara Wenang. Kula mbiyen mandhrak mergo pukulun Sanghyang Bathara Wenang. Wah, setan lho Petruk kok macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya ora diniat kaya ngono kok. Lho, ya munyuke sapa ucul tekan kene iki? Begawan Sabdawala wonten pundi? Ah, Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petruk. Heeh. Iya nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa wis bantu karo aku kok. Ana acara apa iki kok rame banget iki? Lho, Petruk kok ning kono? Nggih, Ndara. Ora dadi pendhita to. Oh, wis pun badar pun rampung. Bapak kok nang kene? Yo, Petruk dadi pendhita dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Wedian. Wahyu kamulyan. Wah, cabambung. Kandhani malah sajak maido. Nggih meng muga-muga kamulyan sing ditampa dening para Pandhawa menika dayane saged damel mulya, damel tentrem, tuwin damel ayem kulawarganipun mak slamet ingkang sampun kepareng nuwari nadar dalu menika, Ndara.